Jenengan mau mriki ta? Ya Allah, lah santine darane sapa ngono kok? Gembeng napa? Kok benar. Kalih jadi gembeng. Oh, nggih, lha nggih. Ya nggih. Ayo teng ndi? Ya, barang-barang kok. Ya barang kepok. Ono bos jadi humor ki. Sesuk kadang e. Ya kok sapa ta ngono to? Wis iki dhewe mate ta paling mate. Gembeng e. Ya ya kan gembeng. Mbah, RVT. Di ta montene apa? Apane to sing go nganu kuwi? Kita ngebul. Ora gelem mlebu lho. Kok aku ki hari cok. Ning kono. Hah? Apa kok? Iya ta. Oh, gak gelem langsung nyet ta? Iki ngono kuwi nek abot kok. Pelorane. Pelorane. Iki anu iki gonfler lho. Ki peloran ki nem dunu. Gak anu. Lah, Peloran. Gak peloran ki. kompresine iki Katanya busine anu. Ora. Sport. Oh gak, busine kadang kan nenek to gendu ngono kae. kompresine ra. Oh, busuk gendut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wes, Jadi iki tadi ki. Ono malah gelem buka lawang dhewe kene. Resek-resek mabuk Lah letok kan kabeh. dia tadi lah jadi mancing. Dino utuh mancing lho. Lah jadi ora untu. Loro untu ya tetep mancing. Sama-sama. Kasih Mur. Maksudnya gak satu wedane. Enak bos. Lagi sebentar berapa? Kowe iki dhewe arep ngopo? Boleh kowe ngontan besar kuwi kira. Ora apa-apa nek kita Ora relot. jelas kok. Aku ki anu. Bar anu kalau kan. Ora apa? Dari ilang ya umur kan. Si urung weh iki. Lah kok jadi ora ngomong. Aku gak ngomong jare iki. Lah mejeng krungu kono padha krungu kabeh. Kan kemarin kan hilang toh. Iya. Kan iso aku ning waduk ngetri sego ke toh. Heeh. Wi, kono wi ilang. Aku golek wek dedrek. Arep konten ngomong glepot. Lah gak Apik jare iki konten jare. Tapi gak pikiran kowe. ya aku wedi toh arep konten. Wedi ku apa toh? Kowe gak ketemu. Ya malah apik to kok. Wedi ketemu malah beyek geger to donya. Pol. Wong ilang wi aku golek wis sampe dedrek. Motor akan belajar iki. Gak krungu. Untungnya kok ada sinyal ya. Gak, kayak buriku kayak siapa to? Berimu Alek. Alex to kayak ya. Ya. Alek karo Siran. Heeh. Nah, Lah, aku jarene lho ki. Heeh. Nek Tito Alex, lho kuwi lek tak bengoki kok bablas ae ngono to. iya. Lah gak kali kamu ngerti ku yo ngetokno motor. Foto ae wis. Kuwi dibengoki terus disowenteri. Kuwi disenteri barang. Ora ro wis gak. Disenteri tower dulu senter wi. Lah tak kira ki aku Ora ngawaki. aku ki ditokno motor dadi wis tower wong saking kenapa tekan banter dadi. Iya. Nanti kuwi ditokno buriku yunan. Bosok gathuk nang kono buncet gak dalan. Kok entek. Heeh. Kok kere ning kono iki ngedoyo. Aku lagi bar ngopi. Hah? Lagi bar ngopi. Iki adate wong iki wis ngopi mbok arep ping 10 ya ngopi ping 10. Udah. Ruh deh Pak. Ayo kok. Bar kuwi lho. Ah, alen ngono nah. Awak akan pola ngono. Wong wis nang udune loro lho cip panggah mancing ya. Uga kuwi sing aku ilang lho. Bukan Jo, ben piye to kok iso ilang iki? bukan anakku. Kalau aku kan wis mandek kok. Aku mandek ngenteni pasti wae kari mandek. Lah, soalnya mandek kan wis awal dadi siji nah. Tapi terbablan numpak. Lah kocel ki nyalip aku. Aku nguri kocel. Kocene malah nyelip kowe. Nyalip aku. Ya kudune aku yo ketemu kocel kudune nyelip kowe to kudune. Ya iya toh. Yo gak to. Kok kocel asli? Jadi iki rumah sana iki ngetokno kocel terus. Kocel. Oh iso. Lah kan kocel ki Ya kan ngomong malam apa kae? Malam jemah. Masa malam jemah? Iya malam jemah. Dari punya ada no gak? Dipine di.
Kan iki kok. Aku iki. Oh gak, dari bingung kok ajaran ora gelem terusuk-terusuk rono neh ngono lho. Ben ilang pisan. Jangan dikejak. Wong ngono sampe loro untu mesti dino utang lagi mulai memang lho emang rene emang aku Iya. kan resiki kretong wedhus ya emang kok gak mulai-mulai yamene aku ngono. Dadi kowe krasa lagi kan wis petok aku kolor. Wis petok aku kok balik nang tak gak njelo apa gak ana kopi karo sego ya. Kuwi Mas malah maksa balik rono. Tak gak ana kopi karo sego. Bar kuwi iki wis kaya intine aku urung teko nggonanmu tujuanku ya urung. Nah, ora tujuane iki pengen ngono. Heeh. Tujuane iki pengen teko kono. Lah bar kuwi wi genah aku mandek tanteni lho, motor jejer-jejer lho, motor papat wi. Kotel nyale paku ya sing kok mburi. Lah jere kono rumah sare ngatur kotel terus dicolok iki. Waduh, Dut. Ya jane. Aduh kacake. Aduh pol. Lah kok yo gak toleh-toleh. Yo gak aku sih angen-angenku ya aku ditutupno motor kok buri wis ketupno aku. Alek nantiku ngetupno aku lho. Lah kok aku buntu. Lah iki dalan ndi aku nantiku kemu gawe nang ngene iki. Kan ana waduk kan kudune nek ke waduk kan sampean kan ngiri, ya toh. Lah iki lurus e. Lurus iki ra mandek. Aku dalan yo kenceng tok lho. Yo tengah jalane kenceng. Cetok, aku kenceng. Tapi aneh iki kok wis iso sing menggok nganan iki lho. Anjur ngetuk. Kalenan. Kalenan. Iya. Kan jemburu kok. Kuwi motor dibayar gak krungu. Wes gitu jono ke. Bojo kan anu to. Lah aku itu kok lah. Aku ngerti lho, kok srek kok roh kok rupi lewat to. Tak tututi lah HP-ne. Tak pateni wah aku ketemu rupi. Ilang neh rupi iki. Towe po neh. Lah nyapa to pateni lho. Lah itu mau neh. Wes kowe gak sama aku mandek. Kowe mandek karo aku wis gak salah kok motor iki, Jon. Aku wis kon mandek. aku melangkring motor iki medhek. Tekan arek. Tapi kowe nangis tenan ora to? Aku brebes aku ngono. Aku nangis. Mbok Kok aja nangis gak bareng. bregeku mbok anu wediku mulai wedi mbok ngomong wis kowe rasane ning ndi mandek ning motor kono wis melangkring kono wis gak sing medun. Aku melangkring medun iki motor manjur kene. Lagi kok nek dia iki mlaku. Aku malah gak nemokne. Ayo. Malah ilang. Ya aku ning kalen to wong karepe kalen tekan. Iya. Lha lho kalen iki ngarep iki kene lawang wis kalen. Nah kalen kok aneh iki kok malah jiko sing nganan, dalan sing anjur sing jeru. Lah kudune kan sing lurus terus to, dalan sing menak kan sing lurus to. Ki jiko sing nganan sing dalan sing angel. Iki mbok tak tekoni mbok padha temune aku ki ngeterno kocel. Kocel aku sepoke pengen. Padahal kok cair sampean. Kocel kok ngarepku. Gak taleni to, Jon. Aku gak enak aku tutup Pak lek ngono. Yo, aku tangan aku nglupi kan lampune. Aku tak lupi ben padang ngono. Aku nyabrang kali tek. Lah padi ning ndi? Lah sing kok mburi kuwi arek kuwi, wah bablas ngalor. Aduh. Iki ilang kaya nek gak digoleki. Ya tenan. Lah tenan to. Ilang tenan gak digoleki. Melintine kuwi lho. Ah, wis. Ora ukur. Urung. Ngono kuwi lah. Medun, urung. Lho, aku ki munggah kene medun gak ngono neh kok malah medun rono. Munggah neh aku. Dadi saya ngene, munggah. Saya aduh. Kan jalan saking akeh to. Akeh. Jalan alas iki saking akeh mesti aku ngarang ilang. Kuwi Aku soalnya yakin kayak gak digoleki, gak temu, aku gak mulai kae. Wis ya ra mulai nek ra padang. gak padang dari. Mulai ya padang. Tapi Senin itu tomblok yang ya ngomong. padang ya nangis dulu kuwi to. Nek alas apa nek bater dhewe ra nangis. Oh, blok iki kolor dia sih Kuwi tak pisah. Kang karo tomblok rono nurut dalan sing mengko nek kok kene ngiri, aku tak bablas sing kali gataan. Lah iki pas sing terus tomblok. Iya, iya. Yo ya aku. Aku lho nek ilang terus nek umur ki piye nek telepon aku nyaur. Ya tanggone nang alas kok. Ilang ya ben ngrasakno ilang nang alas. Ilang ya aku bingung to nek. Tapi ngene apa ya mbok yo arep ilang tenan yo ora to, Pak. Tapi jelas Yo. Lah nek sampai esuk, Ben sebelum turu alas to. sadurunge kowe ngomong iya. mandek kok kuwi aku gak dirasa pisan. Ya, Wes iya. kowe gak seneng mandek, wis ning kono ae wis gak seneng arek motor. Iya ngono nek mlaku terus kae malah teko waduk neh. Wes motor patene no, lampune bukane apa?
Lah tukang wadu sebab ngalor. Lah motorku lho tak blairi kok ngono lho gak krungu ya. Aku mantan tak beli. Padahal motorku suaranya banter lho, Kang. Jadi wong Paling mari keganggu apa iki jenenge? Paling aku keganggu. yakin aku gak sabar iku dhewe kae. Anu ya. Wong kan sing montore tomblok mati kan anu to. Enek sing ngarahno lho ya, perasaanmu enek sing ngarahno. Yo Duwe rono. koyo gak sing aran pokoke yo pilihku yo ngetokno motor kuwi suwe ngono tok. Kopi Kan montore tomblok mati kan wis tak omongi to. Cel ndang ngarepku mbok seruduk engko ngono. Montore kan diumbul-umbulno to. Oh, jalan Pak Motor. iya. Kan guriku kan tomblok. Aku ngetok aku cel kuwi lah, teko ngene marjuki tak kuwi aku teko. Lah, pati ndi? Lah sing kalih kok mburi. Wonge sing rono bablas lho. Aduh. Ya gak ditutno. Lah, ini kan ditutno. Rasaku ki mburi ki arek iki ketutno iki. Lah iya. Kan nalpot kuwi to, nalpot sing banter mas Yo rasaku kok sing ketutno. Tapi sing aneh kok kowe sing njiko dalan sing ewa ora dalan sing lurus. Kan kudune kan langsung juk lurus Terus malah. kan tembusnya tetep benduren. Nah, Tapi sing lapangan. Ya bener, sing dindo Pak Adi. Sing lurus kan juk kan ya bener to. Sing kan menggok ngetan to, Kak. Ya bun anu, buntut iki bener, buntu. Tapi dhek kok gak malah menggok sing ngidul. Lah ya. Gak sing sing ngalor. Badi ki ora sing lurus. Ya kok terus malah Menggok sing anu nyeklek rene, nyeklek ngidul. aku yo bingung to. Yo ontongnya yo kuwi kae. Takon mandek. Dadi takon mandek. pokoke dile pokoke ning alas nek dhewe wis sah wis. Nek ning kono aku dhewe tau bingung ning kono. Ora ngapal tenan alas tenan wis aku sekapok nek dhewe. Aku arep budal mancing iki ngetut dalan kuwi. Lah kudune iki aku yo sing ngurus sing idul, tolor. Tapi megang dalan mbok gue kuwi, rumah sakit dalane yo kuwi biyen. Kita bingung ya. Bingung ning kono aku. Ya bengi. Daleme bingung. Di dalan aku teko hancur kalen iki, wis lenga-lenga aku. Ning kono wis ora ora apa-apa ya wis bingung. Yo kowe wong mundu kok. Mau bingung kok mau mendul linglung model. Ya entahnya temu bos. Iya. Tapi di konten ki seru, akan konten kingko bot soalnya waktu itu gak temu. Terus kene Iya aku ora sih. Kalau sudah iya ndak terus ngono kok. Sing ngono bos iki ngene sapa iki dulurku. Dulure lek gak mampir di kansel. Ya ben kan tak omongno. Iya. Lah dene gak mampir rene ngono. Aku pas gue kan gak sarono pas aku ning rumah sakit to. Masa? Wis loro. Ora pas Kan ning rumah wis sakit. pensiun dadi nang omah. Wis nang omah terus. Wis nang omah. Nek arung kan melok bojone ngono. Ning ndi? Konorku kok. Ono ya kan aku ono waktu penting lho. Lah tak omongi dene apa dene ora gelem mampir rene. Aku lo di Patasia kae Aku jadi ki rencana- tempe. Kan Mbak Su apa nih toh? Mbak Su. So Mbak Su itu gale Pak Pos salam gitu. ya aku terlalu ya buyute. Buyut ya mana biasa? Tinggal buyut ya. Dengan buyut aku kan wajar. Dan mbok ya, lha yo sing anake sapa ya mur ngono. Karena warti ini genah. Parti. Eh, Berarti kira anak istri-istri ngono sapa ngono. oh saya anu bentok. Bumbu. Apa karena warti ini wis genah, nek Nek bakso. mbok wis tau rono yo mbok. Nek sing genah tenanan kan nek karo aku sing genah tenanan Mbah Tang. Jane pengen bilang ana Jon jane. Heeh. Lha iki ada rono Tapi nek dhewe lewat pas ora tau jajak. lewat rono kuwi nek motor kanggo ngene iki terus mesti kowe Gak kena. Ala asline kena kok. mesti kantor. Alasan aja gua. Kantor kowe. Iya toh. Berarti mungkin diet ini wis kantor kowe. Asline iki menak dalane. Nyatane lho rose lho, sing denane lho karo gembeng. Kaya lewat kono kae. Lewat kono. Lewat juga kae lah. Lah, Gobit kok wonge kok. takon gembeng mau piye? Mulai mbok. Iya, mulai lewat kene. Ah, tiba menak untuk kene lho, dalan gak untuk dalan sing biyen. Oh, mulai. Iya, mulai. Nek budal metu Juno. Berarti kau pengen telu lho. Nek terus dino. Ya iya toh. Betul. Aku delok nang vlog iki baru kok ning ngisor-ngisor kok ning dhuwur ya. Iya, sing kene Kok sing ning dhuwur. Iya, kali kene. Kok ning ngisor ning kene ki wis ndek hubungan kok ngisor. Macam iki aku nggon pundak. Enggak nang kuwi kan gebapan jebru ngono. Lah kene iki ngene mbakku, lah sing Suben, iki ngene. suben tak jarono pas nang ruwe wakila. Lho, Katakan aku ruwe bibit nih. Oh, anu ngepe kolam. ora kolam iki kan enek model kaya omah losor ngono. Salah lho. longsor kok.
Tapi jadi kaya kolam. kolam. Iki karo cacar dimulungi bibit. Ya sing saya kan tak plungi. Dadi mlungi bibit kan ya kudune diopeni yo dino. Supaya dicoba. Kuwi nek kono wis akeh makanan. Kangkung apa sebenarnya wis enak. Pancingan. Ini pemancingan soalnya apa ya Bisa yo pengen tak jarono ben. tapi beneran kata ngajak ngeplungi beneran soalnya ben kena tinggi kegiatan kono mancing nek sering ben Paling cacar nek dolan nggomu kan kena Heeh. mancing. mancing. Soalnya gone ya penak. Enggak. Gone menak. Terus ono Nah, iki ya. bojone yo kakean ki engko durasine. Apa wis Gak apa-apa wis. Iki gak aku nyeritakno aku kemarin ini kon mampir terus aku gak mampir terakhir kengke tak sempat mampir bos soalnya ini gini ngelibatnya di lahir rasa hilang ini batanya gini soalnya tinggal mbah Lek mbah briwi oleh mbah kabeh iki. mbah kabeh. Oke jadi mana terima kasih yang sudah menonton videoku ikutin terus video-video berikutnya terima kasih salam sehat assalamualaikum warahmatullahi